Sugeng Rawo. Dulur kabeh, ketemu karo aku Semar nang kene. Ing video iki aku arep tutuhne carane gawe gelang parakot Solomon canggih. Carane siapke tali rong iji sing pitu werna. Neng kene aku nganggo werna ungu karo oranye. Terus ben bentuke gelang mengko gedhe, mula gaweno patang deret tali dasar kanggo gelang parakot kaya ngene. Terus gaweno simpul kobra nganggo tali ungu. Terus tali oranye dilebokne neng tengah sisih kiwa kaya ngene. Terus tarik lan kencengne simpul kobrane. Nek wis gaweno simpul kobra meneh, terus tali oranye dilebokne neng simpul kobra kaya ngene. Nek wis tarik lan kencengne simpul kobrane. Nek wis gaweno meneh simpul kobra, terus tali oranye dilebokne neng simpul kobra kaya ngene. Nek wis tarik lan kencengne simpul kobrane. Sedulur, saiki kare neruske langkah-langkah padha kaya mau sampai dawane gelang pas karo sing dikarepne.
karo sing dikarepe. Umpetne sisone tali ning mburi. Terus rapekno. Nah, kowe mau carane gawe gelang paragon Solomon canggih lan gelange yo wis dadi. Muga-muga videone bermanfaat lan ojo lali disenengi, disebar-sebar, dikomentari, opo di-subscribe yo. Macul neng sawah awak eloro. Nek ono sing salah, aku njaluk ngapura. Matur nuwun wis nonton videone. Aku Semar njaluk pamit. Salam sotokan ceklik-cek.